Wong-wong koyo ngene iki jarene degane kambil ijo. Bejane sing duwe kambil. Bejane apa? Bejane sing duwe kambil. Oh, bejane sing duwe kambil bener. Ora. Terus no piye, Mas? Ya ndak, ya bener. Bener ya? Degane kambil ijo, bejane sing duwe kambil. Ning kambile kan kambil apa ndelok? Oh. Kambil apa aku? Gading, kambil gading. Mosok gading sakmene. Kurang piye, Mas? Lah kae kulino nguntir kambil gading kok. Oh iya. Apal deh. Apa? Terima kasih ya Mas ya. Iya sama-sama ya. Oke ini sudah babak berapa? Ini sudah babak kedua yang Babak terakhir kedua. nanti di babak yang terakhir ada rampokan. Oke. Begitu kita tunggu aja. Ini nanti sembari menunggu ya. Betul ya. Nanti juga ada legendnya dari penarinya Turogo Savitri Putro ada Kang Mas Bedor. Iya. Kemudian ori duduk liane. Duduk. Soalnya oke sing muncul liane. Oh ngono. Jenenge ya podo. Tapi iki sing ori. Iki sing ori. 100% ori. Lah aku wani nyebut dong ini mare aku melok sing ori. Iya. Duduk melok sing ndak ori. Lek sing melok double biasanya ndak wani kok muni ngene iki. Ndak ani, sumpah jajalan. Sing melok double mau muni Turogo Savitri Putro sing ori lho. Kuwi mbok tak peksa bolak-balik ndak wani. Abah Agus Bandeng. Dikasih dulu ya Mas. Iya, monggo. Sembari ini menunggu dari teman-teman jalanan yang lainnya, monggo. Turogo Savitri Putro kembali dikasih. Yang mau joget ikut kita sebentar ya. Deno. Seliramu kok deno diblok. Iya teman. Moblok. Kok ketok bong. Belak. Sayangku. Oke. Sing bagus kurang apa bakal tak upayake. Kurang sayang wong ayu. Ibaratke saiki kuminggo kowe. Tenane. Sing tenang aja kuwatir. Blas ra kuwatir aku. Sayangku ning kowe rapi son disetir. Ora bakal luntur, ora bakal ngerti. Bungahku tembus tekan kayangan. Tunggu soromu, sorong tangisanmu. Ora bakal apa? Ora bakal juga lautan masih. Mungkin indah bagusmu kaya widodari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake tekene rasa sayangku.
bakal luntur, ora bakal Hoslo, hoslo, hoslo.